Mulane kadang awal juz sing paling repot iki awal juz 5 mergo wal muhsanatu minan nisa ataf ning khurimas alaikum ummahatuku wa banatukum terus wa akhwatukum terus wal musonatu minan nisa. Dadi ku wis ra iso ditawon. Mulane kula ngerti takoki tiyang-tiyang. Lho tapi TKW kuwan iku lho Gusti Walini hakim wali hakim mbah ono bojone kok ono mbah. Itu wali neng koro tini kai kurang ono cara kan? nih kan in ono bujuni neng Indonesia kan gak ono cara nih. Lah <tuh> wow. nak ronda gampang carane nggih to nggih. Sahid luruh supir taksi celuk, tukang babu celuk, sahid luruh, hakim muhakkam mbok kono lah pokoke wong waline wis nglangkai beberapa nopo mar. Ala, mulane nabi wis paling angel iku ngurusi bojone wong. Mulane ngendikane nabi dosa paling gedhe ku opo? Antuzania halilata jarik, zina bojone. Wong. Aja kok terus nak ngono. Nak <tuh> cara neraka ya nak zina bojone wong sapitu tapi nak zina ora bojone wong sak telu ora enem ngene sawah pokoke tetep beda beda kelas Melani kasus tiga wis yang kerang kuati, gue masalah ya, ini. Wow. Nah, saya yang paling menyesal sekali, sangat-sangat menyesal. Katanya sebagian PJTKI yang nakal, itu bahkan menerbitkan surat talak. Jadi kadang wong Arab Arab sing wedi zina itu nggak mau punya TKW yang istrinya orang. Bergodeknya mungkin jadi kepentingan apa dirabi. lah kadang sing nakal sampai mensyaratkan nak bujuni wong di surat nawa talak. Atau ngaku gak bujuni wong. Wah, ya musibah tenan iku ya, ya, musibah. Kulo kan berkali-kali nggih penelitian, nggih berkali-kali wawancara nggih musibah tenan niku. Ya gara-gara hubut dunia, coro kula kuncine hubut dunia. Munggo cah wedok iku neng seneng kan gak perlu ngalami gitu kan. Ya ana gara-gara ora ora bener sing lanang, kan baru kae sing lanang ora bener kan akibatnya sing wedok. Wis pokoke kompleks nggih masalahe wis kompleks. Semun niku ora usah dijerok-jerokna tapi kita ngerti Ojo sampe ulama tidak menjelaskan. Nggih sing pokoke nek bangsa wal-muhsanatun minanisa iku gak ono khilae, nggih gak ono napa khilae. Waladinate wong ayar munakang ludus sapa ladina al-muhsanati ing pira-pira wadon sing muhsan. Sing wigi, al-afifati tegese sing wigi-wigi niku prilaku sing menjauhkan dari kemaksiatan. Wong sing adoh saka dosa kok dituduh bizina kelawan zina. Semalam ya tu mongkon kakno sapa wong akeh biar bathi seksi papat ala zina guna ngatasi zinane muhsanat diruyatihim klan langsung fajliduhum mongko jilita sira kabeh nuduh iku wahidin sing sampeyan-sampane suci minhum sange kabeh tamani nang 80 apane jilite wong nuduh wong zina tanpa seksi papat iku kudu dijilit ping, ping, ping puluh jadi salah tuduh repot Padahal rian sohabat sudah bantah sampai kancing Nabi. Rian sudah ke atas bantah. Ya Rasulullah, kula ini kurah bujuk kula dikulani uang. Lalu itu orang jeningan sepunti. Ya rakyat kudu tak jilid penggolong pulau yang kudu. Kudu di seksi papat. Nah kula golek lialnya sedengbar ya Rasulullah. <laughs> nabi rian zaman sugengnya sempat dibantah. Nah kula golek seksi tambahan sedeng Ber. Oh ras, pokoknya agar gak papat kudu tak jilid. Perkaranya kaya kodhaf. Jadi gue nunjuk nona hukum rajam sing ekstrim kemungkinan terjadi itu kecil. Tuh kalau video itu bisa direkayasa kan. Saksi papat kudu roh kabeh bareng. Kangelan kan? Kangelan. Iku nunjuk nona pangeran. Iku raka pengen no, no wong dihukum rajam. Aku seksi saksi kok papat roh langsung. sing main tuduh diancam nak rade saksi papat malah sing ditutuhi pengbiro Rong lo, lah yo. Jadi asli mulanya wong barat kadang keliru ngamati hukum rajam tuh ekstrim. Nah tekan uang Islam mereka ya so jelas no. Jadi kita kita jelas no. Ekstrim piye uang akhir akhir kasil loh. Hukum rajam akhir akhir kasil tuh orang. Orang kasil kan karena butuh seksi binten. Papat. Padahal sing nginceng pertama kan sito. Kudu papat bareng. Lah misalnya bolongan di gongin ceng sito, rai rai sitok, sito kudu bareng loh. paham kek? loh, nanti misalnya digeblek, wis dicoplok syaratnya kudur roh pas nengjeru loh ngga, teng kitab-kitab kan ngawetan kan? nanti sekedar roh numpa, kokra roh melebune tetep buatan sah pokoknya seksinya kudur roh kamayat khulul ismit fil kahlipo pokoknya kaya, nopo kono ane celak melebune, adai celak kudur roh langsung biye kek, pokoknya akhirnya rasidu rasidu Loh tenang, faham, ki? intinya hukum rajam itu bener ekstrim, tapi akhirnya ra kasil lah, pokoknya intinya itu, saya itu ngarap mengharapkan hukum rajam, bahwa itu negara Islam lah, tidak bisa. Oh. Misalnya saya ini gambarnya, kalau ingin menceng, mesti bolongan di berarti gantian kan, padahal saya nanti roh, barang, tidak digerbet, tidak coba, saya itu roh pasti, ayo, tidak bisa, itu tidak bisa, kena itu, tidak bisa. Dadi sing penting saja zina iku sing paling aman iku ora repot, napa? Ora repot. Ya tapi ngenunjukno nek kabeh. Lha lucune enak kowe ora iso memastikan kowe sing ditutuhi beng wolong. Pulo. Ora lara kowe. Slaporane ra dipercoyo. <laughs> Pasque ditutuhi sing zina tenan no ora keplok. <laughs> Aiya. Melane kados wingi, kita kudu iman bhek yaumil akhir. Ora iso kowe terus muni ngene. Kurs akeanan sing dirajam. Lho kita iku percaya yaumil akhir. Nek sing zina hukuma-hukumane. Bolak-balik iku kliru wong kharib. Wong kharib senenge dunyo kunang bar. Sing zina ya terus dirajam ngene-ngene. Lho kita iku percaya yaumil akhir. misalnya ora kasil dirajam ning donyo kan sing zina gak konangan kan dirajam ning nopo? Akhirat. Engko ya ora lucu orang kuare tu lucu parah parah sembuh biu iso utak ngono ku biu utak kua ela eng ngono kuare tu tu wong kito masale misale kulo be jenengan ono sing ratil ono sing misale rasa selesai dunia kan selesai nopo <tuh>. wong kase pangeran ku maliki kiau ya sing kuasai hari pembalasan. lasan asal isek menu so ku so bales bi adil atil ku misalnya kita jadi presiden niat ngerangkul semua kalangan sing urun akeh mesti sing ora bersih. Angger sing bersih rapati urun. Lah ngono kok dadekno menteri rapati urun sik kok dadekno napa? Menteri. Bareng dadekno menteri ora pati urun kan wis salah. Ora pati urun ya kok gelem ae kan ngono. Lah sing urun akeh-akeh iki biasa ya rodok nyrempet. Masalah. Lah ya artine kan dunia ku adil kan? Ora pati urun dadi gelem ya ora adil. Urun akeh tapi nyrempet subat. Yo adil. Eh dunia aku mesti rai so adil lu sakit. Misalnya kita kiai ayi ngoten ngonten, kiai ayi sapi adil kang elan. Kue Udang, wong melarat gelem terus, justru nak gelem terus wong melarat tuh nyangoni ini gue duit jatah tuku susu nih bayi. Kulon nu fermawan, kulo nak disangoni wong melarat wong suge, ini coro kolu kolunan kolu wong suge, wong suge nyangoni lima ratus saya duit parkir, bu duit gue mangan setik nuna. Tapi nak wong melarat, misalnya rugen nyangoni gue rompulai gue, duit beras itu. padha tu dia lho tangone mlarat iku <tuh> tapi ra gelem ninggung podo angele kumpul wong lanang soleh jane ra mikir ya sak akeh wong mlarat kene ya mlarat kok grogoti lebah mbah podo angele kumpul wong podo angele mulane waulaatu akhisna innasiina akhton dadi wa siap-siap kados kanca kula wa ingkan nah khobisan fa Gusti sudah bilang loh saya, kalau rezeki saya ini khobisan, ndak bener fatahiru. Harus engkau yang menesu, cikan. Bareng dia ini alam tambah suwi, tambah jembar. Masuk pak bak, kau sudah fakasiru. Paling yang khobisan, ya sudah fatahiru. Kurang <gurang> ajar, tenang. Jadi dia ini ngaku indikasi, ngaku nama? Indikasi. Jadi indikasi ini kalau rian melarat, ya sudah. Berarti kisih orang bersih, langsung nama? Bersih. telengeleng ya nuduh wong zina iku nek ora valid ini, malah dicilit sama nina napa jalte wala tak kabul lan aja nampa sira kabeh lahum keduwe para napa seksi zina wae saksian fiseni lan perkara abadan ing selawase wis ngono dhekne kudu diimbargo omongan napa hae dadi seksi ora perkara nek kang nuduh pamrih gede iki Quran, Quran iki ora seneng ana wong nuduh-nuduh kok ora seneng. Misale ki dhewe alhamdulillah kok ora aku sing lakoni zina, no, ber to. Malah golek ayo ngelok ayo ngelok. Para loro wis Cara imame kula seneng jilit tiang-tiang nganggur ngoten niku. Baulaika temkon-temkon kabeh malaika ku alfas iku aku, alfasi, aku sing fasik kabeh. dadi wong tukang ludu wong napa fa pase kelitiyanihim krana lha nglakoni kabeh utawa oleh nekani kabeh kabirotan ing desa gedhe illal ladina kecawe wong akeh tabu kang padha tobat sapolah ladina ba'di zalika sausim kono-kono kabeh waslahu lan nglakoni pembenahan utawa nglakoni islah keapian sopo ngake amalahum wong sing gelem dandani prilakune fa innahum katsatanallahu ta'ala ghufronugad sing pura lahum maring kabeh kodza fahum ing tuduhane wong akeh rahimun tur ake melase bihim klan kabe biilhamihim klan diilhamine wong akeh atawa tobat fima engdal fabiha yang fabiha moko kelawan tobat yang tahih dadi entek apa sifat fasake wong watu baru lan iso ditampa apa syahadatuhum kesaksiane wong akeh dadi wong nek tobat engko syahadae bali wakil lan den dawono latubalu ora den tampa apa syahadah rujukan krono balik no istisna iklan istisna ilal jumlah ti maring jumlah akhir kang -akhir, akhir maksudnya tiang sing nate salah iku sehadai tetep radhi tompo jadi allah nompo to bate, tapi kesaksian ulang ke depan tetep ora di tompo iki sebagian ulama dawa kan merku istisna ilal lagi natabu niku buatan menyangkut nopo diterimanya nopo syaha jadi kulo suwon ge kulo suwon boleh lewat ngaji niki kulo suwon ge masalah hukum hukum niku atok salahnya pura, timbang salah ngadili. Gak kalau saya roh Dawe ibnu Umar misalnya Ibnu Umar itu sahabat menangi konflik antara Ali dan Muawiyah menangi beberapa tragedi. Niku ndekne niku anti hajat hajat niku gendut tenan sing mata ini Abdul bin Zubair. Tapi ibnu Umar sering makmum hajat. dia sering makmum sinton hajat. Terus sering kebodon. Ibnu Umar itu gak ada budak kata, Rian kan kata candalem budak. Niku yang gerewes ketok sholat, niku di Padahal budak gak kata sing kafir. Padahal bar sholat kok kafir meneh. Tapi harus merdeka Ibnu Umar iso ngendale no. Begitu seterusnya, budak nuwak tiang kafir ditawan, terus tidak tiak no tidak no budak zaman Rian. Suatu saat Ibnu Umar dilapuri budak-budak yang pura-pura sholat itu sekarang kafir lagi. berarti Anda tertipu. Jawes jawabé Ibnu Umar, inin khodana fan khodakna billah. Ben ketipu Allah, sing penting atas nama Allah. Allah iku pirsa ati gak mentolo memperbudak wong sing wis sujud. Cek ora adile wong wis sujud kok tak dadekno budak. Padahal sing do sujud kuwi boe mbobe bodoni Ibnu Umar ben dimerdekake. Berarti merdekake no kafir meneh. Ketika tahu itu Ibnu Umar tetap guju tetap semu. alhamdulillah aku kebujuk ambek asmane Allah. Artinya kan atas nama Allah mereka pura-pura sujud. Berarti Ibnu Umar kebujuke krana Allah ta krana budak iku? Krana Allah. Lha iku sirine niki penting kalau terangaken, sirine kene apa Nabi Adam berdosa kok langsung diangkat dadi kekasih-e pengiran. Thumma jitaba hu rabbuhu fataaba Wahed. Nabi Adam iku salah mangan wit khuldi, Nabi Adam iku salah mangan wit khuldi. Tapi bar salah bumi langsung diangkat dadi nabi. Ngendi kare ulama sirine apa? Akhire Nabi Adam ditakoki pangeran. Adam kuwi wis tak kandhani aja mangan wit khuldi, kok tetep mangan piye? Mergi iblis niku sumpah. Bias sumpah? Sumpah wallahi innila nasihin Aku iku ngandani kuwe. Muni wallahi. Fa ya Rabbi ma'adunnu anna ahadan min khalqika qa sama bika sumaya nate nyongkol tiyang sinten mawon teng donya sing wani ngangge asmane kemudian dia bohong. Dadi ini Nabi Adam percaya iblis, mergo iblis muni wallahi. Akhirnya Allah haru e jebule kebodhone wedi asmaku. Berarti ketipune Adam ora krana godhane iblis tapi krana nama besare Allah malane sirine sumajadahu rabbuhu fataaba alaihi wa hata. in khada'na billah, umpama kita ketipu, ketipu be asmane Allah.